ulang saran podo sak nalik. Yeah.
barongan sami ngeluban wonten sama daling pagelaran boten namung kewan darat tok sing sami aduh cucuk namung barongan ugi semanten. Podo Assalamualaikum barokan Lukar Busono kados Sadro Bagus. Ha, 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 ha
Nyuwun sewu Pak Toyib. Jenengan kula aturi mriki kali ibu. Nggih Pak Toyib nggih, kali ibu. Nggih Pak Toyib sepinawali monggo niki jenengan kula aturi rawuh. Medhak wonten panggung nggih. Kali ibu. Monggo Pak Toyib. Teng ajeng. Kali ibu. Matur kali ibu. Mugi panjenengan sasampunipun dipun kitanaken nggih. Mugi-mugi dadi lare ingkang berbakti kali Bapak Ibu. Amin. Dados lare ingkang bertakwa kali Gusti Allah. Amin. Dados lare ingkang migunani sesama manusia, nusa, bangsa dan agama. Dados lare ingkang soleh. Panjang umur. Bismillahirrahmanirrahim. Hey.
ibu ingkang kagungan dalem ibu Thayyib. Kula keparenga hamatur dumateng ibu sakeluarga. Kula wonten ing mriki hamakili keluarganipun. Jaluk-jaluk. Utawi rombonganipun Bapak Kardiarjo Silum saking Pengadegan. Aturaken pagelar wonten mriki ibu saking awal ngantos akhir pilih kula sak rombongan ngangken iki kadha lepatipun kathah kekiranganipun ibu Thayyib kula sak kula rombongan kula nyuwun kenging pangapunten mugi-mugi ibu sak sabunipun gadhah hajat ngislami ingkang putra saged keluarga ingkang adem ayem lan tentrem keluarga damai bahagia sejahtera keluarga sakinah mawaddah warahmah barakatuh thayyibatun farobun ghafur amin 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 ya Allah rabbul alamin matur nuwun Bu. Bapak Thayyib kula kepareng matur Bapak Thayyib kula sak rombongan wonten mriki dipun kersakaken jenengan sak keluarga Bapak kula wonten mriki sak rombonganipun Bapak Silum kathah kekiranganipun kathah lepatipun kula wonten mriki dados ngrepoti lan dados kirang nyenengaken sekeluarganipun Pak Thayyib kula nyuwun kang pangapunten. Mugi-mugi Bapak Thayyib keluarga ingkang adem ayem sakinah mawaddah warahmah panjang umur murah rezeki adoh bilahi. Amin. Amin. Ya Allah Rabbul alamin. Sampun Pak monggo Pak Thayyib lebet. Kepriwe kowe? Aduh, jan. Lot kok kepriwe nakal lot? Ayo wani apa ora jajal? Kowe engko dhewe dome wong tuane sih. Dene tepare diperkosa kaya kowe. Lah. Kowe tabok. Sapa kowe? Detol. Alo. Pes. Eh si kendut manut, wes si kendut kejang. Nakal lot lah. Kok tak nakal temen kamu beda umat teh Gustalo kok dah muki orang terima gue lo Gustalo lo. Alah. Dan. Kok balas. Nah. Aiyah. Tes. Hei. Tahuan ya. Mulane tadi bocah sebenarnya tuh dua, jos. Hormat, gerak. Hormat. Istirahat di tempat, gerak. Ilahi. Aduh. Jajal doke, dikini-kini doke. Sikidor.
Kari pira doge. Pecah dadi telu. Telu. Aduh loro berarti siji semek. Siji pecah kowe. Jam. Oke, karasan pecah lot, kepriwe jajal lot. Wani, gue males-males gue gelut, jadi setanah gelut, anu gue bolot, tanah gelut, bet tanah gelut. Cila, anu bucawa tengah gede gue beli bos. Aduh kekuatan, ayo aduh balung, aduh otot, aduh kulit, sapa kadal kulitnya. Ayo. Macu.